Segan siang.
Siko Tuban. Asam. Pemain yang Tuban lagunya terus mana ya? Tuban. Pulau Kinten ini acaranya kados sing riyen lho Bu. Kabumi ya biasanya ya Sam. Ternyata jebule niki undangane menika sing kagungan kersa. Buka sik. Gudene nggih. Kale gudi. Wala nggih, kula salam-salam riyen kangen-kangenan kali masyarakat niki Gambang. Gambang. Nggih Bu. Nggih. Sing putih? Kelabangan. Klabang. Klabang. Dukuh Klabang. Ya dhewe-dhewe ya Dhewe-dhewe, jenenge ya Sam. nggih. Wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng pepanggihan malih Bu. Nggih, alhamdulillah pinanggihan kalih panjenengan sedaya. Masya kira acara bumi, soteko bumi kayak sing riyen 17-an kayak. 17-an ya, Agustus ya biasanya. Iki ngono san wonten klabange. Klabang. Klabang. Matur suwun nggih. Kagem sing kagungan kersa. Mbah Slamet kalih Mbah Nato. Mbah Slamet menika ingkang pundi nggih? Daleme sisih pundi Bu? Kok waduh. Rom, daleme iku madhep rono lho, gak ana nggone. Iki dibokongi omahe sing Iki dhewe. trai nekat iki ya. Nekat gak ndenggon lah. Oh, ngono ya. Heeh. Iki buat-buat emeh nyenang-nyenangke putune iki. Nggih, Sing sunat. Adik Muhammad Mardian Mubarok. Undangannya sapa? Ardi. Dek Ardi, nggih. Dek Ardi sudah dapat sertifikat. Sudah. Sertifikat sunat iki lho In, dicepeng iki lho In. Oh, saiki sunat ana alhamdulillah. sertifikate barang. Saiki nek wis diketok, anakane wis tok Wah, sertifikat. gek roh aku. Sudah sembuh ya. Iki Sudah. sunate wis kepungkur, gari Nggih. seneng-senenge tak dengah-dengane kanggo adikku Dek Ardi. Muga-muga tambah pinter, tambah soleh. Dek Ardi enek nang kene apa ora Bu? Dek Ardi Bu. Halo Dek Ardi. Halo. Ngono daleme aduwe ngono kok ya. Sam. Dadi sing nang kene iki gak tamu undangan. Oh, gak roh. Iki masyarakat. Masyarakat Ya masyarakat Gambang dan Kelabang, ya sekitarnya. masyarakat Gambang, sing tamu undangan khusus nang kono. Nggih, teng mriko. Lelenggan wonten ngajeng nggih sugeng siang sedaya. Bapak Ibu nggih sugeng mirsani. Matur suwun nuwun kagem keluargane Mbah Slamet ya. Nggih, Mbah Slamet. Sampun kersani Bali Wahyu Manggala mugi-mugi berkah barokah anggenipun duwe gawe, kabul kajate. Slamet sak keluarga, rezekine saya malimpah ruah, ugi Amin. berkah barokah. Ya, wayah ngaturi tetembangan tinggo hiburan sore iki, mumpung rame sekali. Niki ibu-ibu wonten ngajeng sedanten. Ibu-ibu layak rada nganu ngono ya, nek wong Gambang ngono wis kulino ya In ya. Kulino Sam. Mening Mesti dia wis nututi. apal. Biasanya ana Mbak nganu kok. Mbak iku lho sing biasa. Mbak Umi ndi Mbak Umi leh. Tak goleki ndi. Lho ngarep Ah, kali. oh, lah apa nek Nggo maskeran masker bareng. barang. Lah ya ben aku gak kenal ngono. Dalam ditutupi ya Bu ya. Nek iki ya BML sejati kaos sing ketok. Wahyu Manggala. Ya Nur Black mau ya teko ke kanca-kanca sing hadir ya. Sugeng sonten sedaya. Diaturi apa iki Bu? Saking tuan rumah wonten pamundutan apa mboten? Wonten request napa Tuan mboten? rumahnya nembe sibuk teng mriko Mbak Aro. Nggih. Oh iya, adik sing cantik. Nanti mau nyanyi. Sekarang atau nanti? Nanti aja ya. Tak nyanyi sik ya. Kanggo adikku sing dihitan monggo diaturi tembangnya Mas. Ngaso adan. Aduh neng jauh. Ya kerungu neng. Ya larang sik ya. Ya, Mas janjine piye Sam? janjinya arep disuwunke Mbah Slamet. Oh nggih. Sangune. Mbak Slamet kali Mbah Tun. Pak, Pati tekan Tuban iku pirang-pirang jam lho Pak ya. Pak. Aman, aman. Wonggo wonten jenang gula. Aman. Aman tok ijol nggo. Katur coba teng sedherek mawon masyarakat Kelabang kita mudangan kang samerawut dalem Mbah Slamet. Mbah Slamet. Kayak iku aja. Mbah Slamet sugeng siang, Mbah. Oh, tenan to. Oh, ngagem songkok. Kaca tinggal. Kami aja lali
kowe susah karo sing ngajeni Dek semono aku tetep tresno tetep setia wangi mas cerenake gawe gelo lan gawe ning saiki Jur mali marang aku Siti mesti asu terus ngajak padu jangan aja ngono Apa kowe pancen ra kelingan jamane dhewe oni mas kowe janji punya susah padha dilakoni Sedaya tentang wonten sing manis-manis kaya aku. Jenengku. Nggih kula aturke mbahku slamet ya. Selamat. Nek bapake Dek Aldi sinten in namine? Waduh In? undanganku nek mlebat iku Gar, tolong Gar. Pak Aldi ngono wae ya, Nggih, kali Pak Bu Aldi. Ya, sedaya Ardi lho. kemawon. Aldi apa? Ardi ya. Pokoknya mugi-mugi seneng adikku. Oh, lanang. Pak Ahsan kalih Bu Mufa. Pak Ahsan karo Bu Utami. Tuturan iku. Iku nang Iku Istiqomah sing Cinta. viral, Nggih sampun. Ini aku mang tak permintaan. Apa, Sob? Mintanya ada lagu selamat ulang tahun. Iki buat Mbak Farida yang lagi ulang tahun. Ngono ya. Ini dudu Farida Nurhan, vlogger. Farida mbak jenenge kok apik le. Mbok aku ulang tahun iki. Oke, jenenge kok gaul ya. Mbok jaman Jenenge wae Indarwati iso jenenge dhek. Aku sing Gen Z tak Indarwati kok ibu kok Indarwati, Farida. Lah iya kandhane ya. Monggo Mas Ari ada selamat ulang tahun nggih buat Mbak Farida. Iya. Duh. Ya moga-moga panjang umur buat Mbak Farida. Nah, ini Mbak Farida orang mana sih, Sam? Mungkin dari sini nek kau minum ora tak dongakno sing apik ya. Cus. Iya, YTTA. Monggo. Hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu.
Mbak Farida yang ke berapa aku juga kurang tahu. Semoga di umur yang sekarang diberkahi hidupnya. Ora tak dongakno panjang umur loh In. Kok nek nganti santai wong lo malah dhewe medeni. wis dinyanyekke awak dhewe karek ngenteni rotine karo berkate. Rotine karo berkate ya Yo In, to. Tak takokno Mbak Cuantik Kok mau ya In. aku ngenteni rotine karo berkate kok cah cilik. Menang gak sore In. Sore. Iya aja kuwatir. Niki bapak-bapakku sesi semper iki wonten pamundutan apa mboten Pak? Monggo Pak, ayo niki lho. sing Oke diame. langsung diame sih. Ayo. Niki. Heeh, kita paling ya. Nek Roh nampani ae dhuwit, sing mening-mening. nek nampani dhuwit karo mesem yo nek iso karo jabel. Aja engko bapake malah wedi. Jawel ku bagian awak dhewe Roh. Ngono ya Iki ini. Jason-isen. Jason ora masalah. Apa sayang? Mendem kangen lagi dari siji ae gene wong tuwa kok iso. Aja akeh-akeh. Wong tuwa iku sithik ae, Mbak. Ben kurangan ngono lho. Kecuali mau sangoni siji engkas ya tak. Mungkin diaturi iki adikmu kok nyanyi sih. Ayo sayang. Kene penyanyi kecil iki. Biduan. Dua-duanya ini. Iya. Oh, alah ya Allah cantik banget. Nek mlaku kemenyek. Aja bungkuk kok iso. Tak weki nganu iki kok malah nyembungkuk terus. Iki cilik aku, Kak. Pada sipite loh Iya. ini namanya siapa ini? Anjar, Anjar. Ini yang satu namanya siapa? Floren, Floren. Walah cantik-cantik. Mau nyanyi lagu apa ini? Bocoloro. Bojoloro. Kelas berapa kalau boleh Aku tahu? kelas 2. Kelas 2. Aku kelas 3. Waduh, kacak 3 tahun. Aku kelas 6. Ya Mas. Jus wonten Bojoloro. Monggo diaturi. Nih. When the baby put the juice,
enggak? Cantik. Siapa ki mang jenenge? Floren karo siapa ki mang? Floren karo jangan membelakangi penonton sayang. Sama siapa? Anjar. Nyanyi lagi toh. Sing sedino. Kok ya pinter mang latihan pirang dina lho ya. Apa terus? Sikat. Sika, telung dina apa? Sirah apa jare Mas? Lagunya apa nyanyi lagi? Aku kepengen lihat iki Mbak Arom pengen lihat. Sabar. Sabar ya, sabar Mas Ari. Mau Nur Black njaluke ya mutiara nanti dikasih ya. Goyangi pokoknya sing hot ya. Heeh ya, engko sapa ngerti disawer karo ibu-ibu nang ngarep ya. Aku gak entuk saweran, nek kowe entuk saweran ngene iki rambutnya mok semir bareng ngene iki tenanan ta ora. Gak diamuk guru. Ya Allah. Sekolah nang kene. Monggo Mas Ari aja sabar lagu nih buat adikku Floren juga Anjar. Sedino rasane ra karuan, ngombe kopi ngecit ben rasane Saben dina rasane ra karuan. ngombe kopi ngecit ben rasane paitanan, mangat-mangat lili rasane kok popo tempe, opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Yo. Hey. Ha. Cinta cuma ya sampai nasi.
Sing tepuk tangan Abu, tepuk tangan. Sik ta. Aja kesusu pulang, Mbak Romeh tanya iki kalian iki berdua besti atau saudara? Besti, madhep rene jangan membokongi penonton ya. Iki Dek Floren ini nama ayah karo ibuke siapa? Siapa tahu nonton nang kene. Siapa nama ibuke? Bu siapa? Bu Bella sama bapak sapa? Bapak Heru. Heru Sariman In. Harus Sariman kok anake ngene. Oh ngono. Lah rumah samu lah iki. Jarene sedor anake ora ngono e. Kowe kok ngono lah iki ibu sapa iki, Dek? Dianjar ini. Ibu Warsi, bapak. Bapak Wanto, wala Karwanto. Sapa siji. Pokoke Rokem sisan Rokem lho. anak Rokem ra melu sisan iki mau kok. Pokoke wong tuane iki mesti bangga ya ini ya. Iki Duduk Wantono Atro, iki maksudnya kok wis pinter iki lho baru kelas 2 karo kelas 3 SD, mentalnya wis apik lho In. Sing iki kelas Kelas loro karo kelas 3. Aku Mbiyen aku zaman kelas loro iki aku wedi banget sekolah wae ditunggoni makku lho In. Jek mik sisa. Aku ijek ades didusi. Salahnya disalini. Sampai saiki aku ya ades dijek didusi In. Didusi sapa ro? Karo bojoku. Maksudnya awakku teh greges niku lho In. Ya, Makasih sayang ya. Nanti malam lagi ya. Oke? Iya, ini malam makasih. siapkan 4 lagu ya. Bajuke sing apik ya, pakai gaun mekrok ya. Nggih, yuk monggo dilanjut lagune wonten iki apa, Pak? Nagih janji napa Sing mendem? nagih janji napa mendem kangen? Mendem kangen. Mendem kangen ah. Nggih, monggo Mas Ari. Abot rasane. Gendut iki mbah kelapa gendut iki kok iso tak gembos sisisan kok. Sabar ngene kok iso. Emang mulai iki lho aku lagi dandan ya ditunggoni ae lho. Maksudnya kok gak nganu ya karo aku ya? Gak pangkling ya. Kowe kan sumbut masak karo ora sumbut. Ajek elek. Wong lasem roh rupaku kaget to. Monggo Sari. Tenan Mas. Mane sambung roh aku roh masak kaget e. Ayo. Awak ya. Wahyu Manggala.
Apa Bu? Elah ya Roro Jonggrang. Pak Arum dipanggil Mas. Dalam Mas. Oh, Harise apa ya? lah sop. Laris mentah-mentah lahin. Apa Undang manis? blas. Gadis manis Kalimantan ih, gadis manis kok nolenong aku ya Allah rahayana aku manis banget. Oh, saiki gue nom-nom ya gelem. Lha iki apa aku muni gadis manis aku sing manis ya Udin langsung ngono kaya ngono lho yen kaya piye ngono. Ya monggo diaturi ada mutiara sik ya Mas ya. Ana apa ngono wong ngrasani kok nek mripatku keduten lho ya. Bisik-bisik pora. Heeh ngrasani wong senenganein. Apa? Omahku lah adoh nemen iki Bu, Bu padha ae yuk Aku Mas. ya adoh pol Bu. Mang nek mau biru-biru ya tak dhisikno sampe mentah. Aku nek awak rada pelit arek. Ya. Monggo. Biasanya nawan kowe ngomong, Apa, tapi Pak? pelit. Nggih monggo ngendika mawon. Moh aku nek cedak-cedak setrumku gede. Apa? Oh ngono ya, mungkin nek wonten wedale badhe enten sing nderek nyanyi keluarga saking pamatan monggo. Single nggih, yuk Mas Mutiara dulu. Monggo pun katuri nganu Pak, nyaket Pak nek badhe nderek nyanyi. Yuk. Iki lho Mutiara gendut gak bisa. Gendut tak gembosi lho ndut. Relaku selami di laut biru, tingkahmu bagai purnama, paras bertabur dengan cahaya. Pada apa kaya
bose. Makasih cantik. Atur nuwun Ibu. Goyang. Dari ujung kuku hingga ujung rambutku, mengapa di hati ini lain dirasa, meskipun tak kenal siapa namamu. Hati ini bila bersama. Ada bagian di hatimu, cirikan memandangku. Ada rasa-rasa cinta pada mergana, seperti ketukan jiwa. Isi apakah yang telah kurai? Jadi sayangan yang tak pasti. Takkan engkau datang, terkadang hilang lagi, bagaikan mimpi di siang hari. Segiru. Oke. Makasih. Makasih ya. Nggih, makasih. Nur Black sampun ya, wonten mutiara ya. Oke, kita apa nih? Mbak Umi, matur nuwun. Aku takokno gambar kapan nanggap Wahyu Manggolo meneh, Mbak. Aku ngomong, Mbak. sok banyak sunate anake rek. Oke, ditunggu. Tak dongak-dongane rezekine akeh ya. Amin. Iya pupuse nelongso ngosek tak ngatur ibuke kalau ora jombrang. Ya Mas. Sing gugup mau. Sing gugup apa ndang mulih jare ya. Titeni bar lagu ki nek gak mulih. Omahe ada berarti nek Surabaya ya Lamongan Lamongan kana iki. ya. Ya, monggo Mas Hari ora jombrang. Nek terima Tuban ya cedak ada aku mbek Arum Bu. Ya. Oh malah. Ya. Boleh? Roro jonggrang pancen ayu tenan. Kowe kok bingung le, Tro? Yen aku nandang kasmaran Wes padakno. waspadakno prajuritmu kalaparan mulo kowe dadi sapa yo Joko kendang kowe aja
jonggrang manut sembur garwa. Hey, Iya Bandung aku duwe bepono sandi sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang panggonmu tak Yo, Wahyu Manggolo yang Bali. Asik. Ha. Karena jonggrang kowe pancen ayu ora mokal yen aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kala perang mula kowe dadi wani tokoyo Jagat putra ratu pengging Prabu Damarwaya aku duwe aji sekti Pandawasa rara jonggrang Ayo, Bir. Sariman dulu. iya jonggrang Ayo, Dek. Pelit. Cah musik pelit, ana perawan sampe joget tok pelitmu kaya ngono lho, Mas. Sing joget kok perawan kok kira sapa aku ngono lah ngono. Iya, berawan nih kok digarap. Perawan yang mau garap, salsabila billboard iki lho Mas. Ngerti billboard para. Bila rada lemot. Tapi cantik. Iya, priwin Tapi yang cantik. ngono Ayo Mas mengejar badai yuk. Apa Ngejar waktu. Oh iya. Aja ngono lho. Gadis Kalimantan. Kajo muni boda badai. Heeh. Iku nane apa janggel iku lho, Wak. Putih kabeh kayak seruwo. Tiba apa? Janggel iku lho mabur kabeh putih-putih. Tak kira ki mang ya seruwo tok jebule janggel kabeh. Wis ora apa-apa marani ayu yang ngene iki ya Mas. Gatel. Wis bar iki kok adus. Berki adus. Nama hebe. Mosok mau kontakan aduwe ngono lho. Gak diamerno? Gak. Ditumpakno mobilnya sing anyar kok. Mila Haram. Ben Tites iki lho kan nyanyi. Ayo bar iki ki wis ora ngedoprak ae kok. Karo kowe. Asik. Ha. Pian sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Tak apa-apa pada pandangan pertama. Tak apa kapankah kita berjumpa. Yo. Menawan
bosan sepanjang malam. Senyum manis nan rupawan, pria manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang muhapian. Sampun nggih, wonten gadis manis Kalimantan saking Mas ya. Mas ngolah-ngolah kok lintang ya. Mas ada bubusan longsong nggih saking Mbak Umi. Nyanyi dhewe apa piye Mbak Umi? Mbak Umi nyanyi dhewe ya. Nyanyi ya. Ya. Duet, yo ancen lagu iki duet, Mbak. Heeh, mbek menyok, kaya nyok karo kowe nyok. Sing lanange nyok. Heeh, wis lanang wedok sembarang oke aku yuk cus. Ya, engko bar iki saking keluarga pamotan aturin derek nembang. Ayo Mbak Umi. Jeneng nopo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa rasa tresnani saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara.
saking keluarga Pamotan monggo lho nggih. Ndi Pak E? Pak E piyambak. Oh nggih, jenengan piyambak Pak, ngono ora kondo. Aku tak melu nyanyi ngono ndara penak. Lagune menapa niki? Sonia, Sonia Mas Hari. Monggo ya, kalengeran Gusti Putri, monggo. Ciplo. Sonia hanyalah diriku yang selalu menyintaimu. La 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 la. La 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 la. Bonus. Sonia kasihku, aku rindu kepadamu, aku cinta kepadamu, hanya kepadamu. Aku mau jadi bulu matamu, pelindung dari cahaya dan debu. Aku mau jadi pemerah bibirmu yang menambah kecantikanmu. Sonia kasihku, Sonia, oh Sonia. Bonus. Aku rindu kepadamu, aku cinta kepadamu, hanya kepadamu. Oke, sebuah tembang Sonia buat keluarga besar Mbah Slamet Sami Mbah Tut. Mbah Slamet, goyang padi babang. Kalau ku punya sayap, ku bawa kau terbang ke bulan. Aku cemburu bila orang lain memandang wajahmu. Bonus. Ayo lo. Ku buat pagar besi yang mengelilingi dirimu, agar tak seorang pun yang tak dapat menyentuh tubuhmu. Sonia, Sonia, primadona di hatiku. Sonia kasihku, aku rindu kepadamu, aku cinta kepadamu, hanya kepadamu. Aku mau jadi bulu matamu, pelindung dari cahaya dan debu. Aku mau jadi pemerah bibirmu yang menambah kecantikanmu. Sonia kasihku, Sonia, oh Sonia. Sonia kasihku, aku rindu kepadamu, aku cinta kepadamu, hanya kepadamu. Oke, selamat sore buat pengunjung semuanya. Terkhusus buat Jumut Kelabang Desa Tergabang, selamat sore dan selamat menang.
Terima kasih baru. Oke,